Yo. Yo saiki genti. Anu, apa jenenge kuwi? Lah, anune dagelane menyandi. Ije. Lah sing gedhe nyandi. Oh alah. Kakan badok sing gedhe. Ya. Ngono isih lho, isih. Yo diaturi tindak panggungan. Karo ucapan terima kasih karo pengerawit-pengerawit sing ana ing Jakarta. Yo sing wis mbantu kanca-kanca duwe Jolaras Indonesia. Enek kekurangane wis dibantu karo bojone Santi si Ganang Gopling. Golekno yoga 6 aku yo ngono. Goleke. Nyatane terajang kabeh. Iya, iya. Sirku mara wong tok karo pengendang lho jane. Lah iya, Ning kanca-kanca liyane do, aku melu, aku ora dibayar apa-apa, sing penting ning Jakarta. Jane arep karo sing ngendang tok. Iya, wis kencang. Anu edo, ngene to, iki gandene ning Jakarta iki. Anu mek mangkat wong loro wae, engko numpak pesawat ngono. Dadi rong dina sakdurunge wis mangkat rono aku. Wong loro tok. Karo sapa-sapa. Lah kok liyane kok do krungu, do protes karo aku. Aku ya rombonganmu lho, ngono kuwi. Makan lagi ya. Wis tak pira-pira kono mangkat. Lah ya. Pancen yo duwe Jolaras Indonesia ki paling hidup semati kok. Pancen melu aku wis sepoto wis sumpah terus. Ya heeh. Aku lek serawung karo sing ngendang ketrung rabi di SMA. Oh, ngono. Kata SMA wis mula dhek templek karo aku. Aku pola apa aku lekas muni piye ngono, langsung Pak Bambang ngono kuwi genah. Oh. Mergo saking suwene lek gabung. Lek kendange aja ganti-ganti wis kuwi wis nganti tuwek wis kuwi. Oh, iya. Ngono. Putrane Pakde Banti utawa Mbak Banti biyen yo tau ngendangi aku. Wow. Bardi. Mbak Bardi. Ngono. Si Sarlair ki ya tau ngendangi aku. Suwargine sanggeme ya tau ngendangi aku wis luar biasa. Saiki tukul dodo kuwi, iki tukul meneh kasih. Tukul neh gugu. Ayo. Ya luar biasa kanca-kanca. Semangat ya saya. Duwe Jolaras semangat. Besok kita masih perang ono ing Lalatan Bojonegoro Jawa Timur. Loh, weh kaget aku. Tak kira ning ngendi aku. Oh nang kene kan mau. Iki tak kira lek jek ning mburi. Pikantuk salam saking Mbak Tia Murti. Mbak Tia Murti. Wonten Singapura punika matur sembah nuwun kula pikantuk hadiah kaos Jolaras Indonesia. Wah, ya. Aku njaluk Pak Kangkoi wis 6 tahun rung dikei. Hah? Iki untuk Mbak Tia Murti. Matur nuwun Mbak Tia Murti. Oh iya. Loh, asli. Duwe Jolaras Indonesia. Produksi terbaru lho kuwi. Terbaru. Kowe kok itu aku ra itu to, Kang. Ukurane gede kabeh. Lah kowe nggo kasih arep kaya dasteran apa piye? Kan malah ngirit. Kok ngirit? Rasa katokan. Engko isi. Sembah nuwun. Piye Mas Bagong? Nggih. Piye? Pamirsa sik jangkep sing komplit lho. Komplit. Kaya ngene kok arep dibarke ora esuk mesake, Mas. Lah terus ya jam-jam tengah 8 ngono ah, wong malam iki. Kula pitados wong sing mirsani Jakarta kuwi dalang nek urung adeg penonton ya urung adeg. Apa meneh nika sing asta jenengan. Ora saya kelong malah tambah. Lah iya. Nggih. Kok ngene kok rajek wayangan to Mas Sukri. Wah, ajek iki. Seminggu pisan Mas Kangko terus ngono rame. Iki mau aku wis omong-omongan karo Mas Nik. Nggih. Engko bakal ana gebrakan-gebrakan baru. Nggih. Aku ya jebrai kok malam iku. Nggih. Ngarepe neh, lek malam iku sesuk ning ndi? Surabaya ya. Kau ki titip salam Pak Arya Bima sampun kondur. Sampun kondur nggih. Titip salam kagem panjenengan. Nggih. Pokoke mangke disambung terus silaturahmi paseduluran. Siap. Siap. Pun kula aturke B. B sapa? Babi. Oh, babi sapa? Babi Arya Bima. Oh, tak kira babi sleng. Babi sleng mau piye? Aja babi sleng tukang nyetorke proposal kok gak usah gawe. Gayeng iki. Iku kanca-kanca bablas Bojonegoro.
Alhamdulillah engko bengi aku melu dalang gawanku. Sapa? Wartoyo. Iki Mas anu ya marang rawuh. Sinten? Mas Wajo Mangarsa. Wajo Mangarsa. Mas Duwer. Waduh, Wajo ki untu lho. Heeh. Mangarsa ki ngarep. Heeh. Dadi ya dulurku lanang kuwi akeh kata meniku usul. Nggih. Ya. Arep ngaturke apa? Iki malu arep nembang klasik sapa? Legit. Niki anu Dek Sevia nggih tasih. Mau masyaallah Lajeng ngaturke jineman kandhek. Ya kene Cahayu. Iki arep ditransfer karo Bude Santi. Bude Santi kuwi ya tak kira wis kondur. Dereng mantuk Mbak Santi niki larene arep ditransfer 500.000 dari Mbak Santi untuk Ndek Sevia. Kula kene lek pun mantuk. Matur. Kenalangi sik nggih. Kene Cahayu. Sehat-sehat Mbak Santi. Nggih. Kuwi najan to ora ngerti wayang ning senengane nanggap wayang. Leres. Nggih, ya. Ayo cah loro jejer. Cah loro jineman adek ya. Nggih. Puncak kowe timbangi ganggu le. Mlebu nang jero kedus kene sik. Mlebu sik. Uler apa? Muni. Sing konalan iki Buduwi Kurniawati, kok diaturke Nduk Sepia. Jineman kandhek ya, Nduk. Nggih, Pak. Ya. Duet nggih, berdua nggih. Nggih. Anu ya siapa? Lagi ya ya ta? Saged. Wah, luar biasa. Kasih cilik isih jineman. Generasi penerus niki. Terus. Dadi Ya kan. ora wayang seni budaya ki ora bakal sirna ngene. Enten generasi penerusipun. Betul. Iya nak. Sing alus-alus sik nak. Sekali muni lho. Luar biasa, tepuk tangan dulu. Mongko jenenge goleki laras gamelan. Neng kuping dirungokne diucapke. Kuwi angel lho. Leres. Angel. Ning iki langsung weteng ati didikane mau ngeliri. Enek lho dalang. Pripun? Lune sepiro lu? Slendro. Kudune meh raino ngoten. Ki meng muni niku meh ra pas-pas ngene. Karepe meh raino ngono kuwi. Niku enten. Enek paksi. Enek paksi ngene. Mah randangan. Kaya sapi. Ayo. Si Trio genah, pakinge yo genah, bunang penerusi. Lah, ngudut ae. Ora kae ngemake to. Ya gambangane yo Mbah Hardi luar biasa. Hardi. Heeh, Mbah Hardi. Sing muni salah sapa? Lah sapa iki? Salah karo kanca ya kari nyorek. Luar biasa. Matur sembah nuwun. Anu Mas Petro. Iki bocah loro wis kaya wis entuk pasangan duet. Sijine meneng, sidine nyaut. Ya pas kabeh. Sapa? Terus serasi nggih niki legit kalih Sepiani. Muga-muga dadi pas seduluran terus ya kowe cah loro. Amin. Lho, kembar le. Kembar piye? Teteke ya padha, gedhe cilik ya padha. Ning tuwa sapa iki? Aku. Oh, tuwa kowe. Nggih. Kowe kelas pira mau? Kelas tunggal SMP. Siji SMP kowe mau SD ya. Lu lali kok. Simbah lali ya. Alhamdulillah. Apa ya cek kowe? Angsal amanah niki kagem mbak-mbak kalih niki angsal sawer 50-50. Nah. Matur suwun. Saka sapa? Matur sembah nuwun. Saking hamba Allah nggih. Mboten kersa kasebat asmanipun mboten lho nggih. Kuwi 500 saka Mbak Santi. Nggih, matur sembah nuwun. Iki saking Mbak Santi. Nggih, matur sembah nuwun. Badhe ngejob tanggal 1 Agustus. Mboten napa-napa to, Nduk. Agustus 1 Agustus Nduk Sevia ditimbali ning Karanganyar. Karanganyar, Jawa Tengah. Sampeyan kulino ning Jawa mboten? Pun nate teng Jawa. Jawane pundi? Ngendi? Apa pentas di Solo apa? Di Solo di Pura Mangkunegaran. Oh, nggih. Mangkunegaran. Nggih, mengke insyaallah
tanggal 1 Agustus sampean dikersake supaya tidak Karanganyar. Karanganyar Jawa Tengah. Nggo bintang tamune ana sampean, ana Tata, ana Niken Salindri ya. Nah, Niken Salindri barang nggo. Kayak ajek ngene kok. Wis tau neng Solo. Ya. Elak. Luar biasa. Nah, arep nembang apa meneh? Sing Wis nek ora nembang gelut to piye? Aja to. Persatuan-kesatuan kon gelut. Apa? Coba mumpung ora ngantuk. Lah niki tasih. Langgam ngimpi Pak Dalang. Oh, ngimpi nggih. Matur suwun. Matur nuwun. Luar biasa nggih. Aku nek ora ya. Kowe wis ketoke cilik kowe wis tuwek. Rasa meri. Aku tas ngadung tik mek ora. Nggih dibawani sik ya. Ngambara ing cah loro iki. Karo Tata sisan, ayo ta. Iki melu cah cilik aku iki. Kowe iki ya cah cilik, oh ya SMP ngono kok. Ning bodine pancen ya gedhe, turun mboke kok. Wong pake mbok ya gedhe kok. Heeh. Lah ya. Ya, iki. Lah ya dulu mboke legit iki ngetono kae Gur. Plongah anake kok pintere ra. Heeh. Mboke ya tukang nari kok. Lah iya. Nari napa? Ya nari joget. Oh, tak kira nari rapi. Tak kira nari. Anu jane nduk legit. Apik neh. Mbokmu iki pomo tak pek kowe dadi anakku nu hebat jane iki. Weh. Pak Anda gerai nek ngono kok digelem iki. Ra gelem ya wis. Aku ya gur nek gelem kok. Ayo sing gede dhewe sih. Ya sing gede dhewe sih. Ya. Kelas 2 SMP. Ya. Moji-roji. Ngambara ing ngawang-ngawang Sabare seneh. Hangat langut bebasan tanpa tepi. loper legit iki. Ya, obar Sevia. Ibarat Mibar mitari jagat sak baris nendo terus. Ngulantara ngelampara ngai kuno. Ayo Tata. Katungkul ngumbar gagasan Legit. Satemah kinawa. Oh. Oper Sevia dintekne yo. Ngi. Ngimpi Luar biasa. Dipindah-pindah ya langsung pas larase. Iki memang pancen tak coba. Lah, Ndek set iki konsentrasi apa ora? Nah, nek ora konsentrasi mesti ora iso nutupne. mesti diledek. Heeh. Nyatane iso. Ya, ayo Nduk. Nduk Sevian, nduk legit, nduk Tata.
Tata Rahesta Dekapandra Dewi. Nah, yo. Niki sinten riyen? Ya sing gedhe dhewe sih. Buka. Sripat gentenan. Lek pengen genteni ngelirik sebelahe. Ya, baik sebelahe wis genti ngelirik sebelahe. Nek sepia wis rampung ngelirik sebelahe. Bagong. Bagong. Nek wegah nyanyi merem. Enak ta. Matur Terima suwun. kasih. Wis gek bubuk ora apa-apa, Nduk. Nah, ya. Generasi-generasi dalang juga dipupuk. Nggih. Generasi-generasi Waranggana, generasi Wiyaga. Insyaallah budayane dhewe ora bakal ilang mergo pemerintah sing diasta dening menjalani Bapak Presiden Prabowo Subianto wis mulai memperhatikan terhadap perkembangan seni dan budaya. Ketitik sudah dipecahkan ing antarane pendidikan dan kebudayaan. Sekarang Indonesia mempunyai menteri kebudayaan tersendiri. Ya, Luar biasa. ini luar biasa. Pemerintah yang mempunyai andil besar tumrap pengembangan dan perkembangan budaya. Nah, ini Pak Prabowo Subianto wis minangkani apa sih dadi panjerite para seniman-seniwati di seluruh Indonesia. Wiwit biyen mendambakan supaya ana Kementerian Kebudayaan tersendiri. Nah, nyatane wis kelakon, alhamdulillah. Ya ta Mas Unsa? Nggih, nggih alhamdulillah. Gong. Nggih. Ya. Ya saiki sindenku genti ah mosok Ya, sindenku ngapunten menika Dik Sepia badhe nyuwun pamit. Oh, ngoten. Salim Nggih, kali nggih. panjenengan. Ah, nggih Cahayu. Nggih, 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 nggih. Ya pangestu karo Pandalang. Nggih. Hati ya. Gendongan anu sapa Gong? Ken. Aduh. Nah. Wis ora salim ra apa-apa Nduk, penting sungkem katur. Sing iki rasa salim Sake wis ra apa-apa cilik-cilik. Enggak apa-apa ndak kawaya wis. Ora wong salimi ya ora ngekek ya apa-apa wis ra salim. Wah, elok. Cek. Nggih. Jebul bosku ya ana. Bos Apa? apa? Dijo Putra Pengrawit. Sapa? Sopo? Karawitan anyar wong aku wis arep dijob. Sopo? Dijo Putra Karawitan anyar. Dwijo Putra sing ndi? Lho, iki lho bose pemimpine iki lho. Wah, iki anak lanang. Wah, aku tanggal 18 dijob iki. Wayangan. Iya nih. Wah, aku ora diomongi ya. Mbah, dalange sapa aku dijob ku ya. Aku malah diomongi kudune liwatmu aku le. Tak potong 10%. Ya luar biasa. Nika sinten ingkang dipun aturaken? Anu, ana Buduwi, ana Mayang, ana Wiwi. Nah, Budwi ana mau kan Mbak sampun. Retno. Nah, Oh. Budwi kan sampun mau. Wis ya. Nah, Genti. sampun. Sapa jenenge kuwi? Mayang, Wiwi karo sapa kae? Retno Compe. Nah, sing dereng niku wau. Nah, iki nggarap anu ya, nggarap genti gamelan Bali ne ya. Bali. Oh, lah, monggo monggo. Nah, ya. Lagune nggih Kim Cil Ucul nika. Nggih kincil ucul. Kelinci, kelinci. Kimcil kok kimcil. Iya kowe ra keseket Kim Cil dadi ya mutung. Nah, ya. Pak Dalang ugi pikantuk salam Sapa? saking Pak Ki Surono Dalang Gunung Kidul. Oh, Surono Purba Carita. Nggih, niki mirsani lumantar live stream. Nggih, kanca-kanca dalang Jakarta ugi mekaten. Nggih, tasih setia Pakde Tarno Tania Jasi. Oh, Nah, masuk kowe kalian. yen pengen sing nunggoni sak Ya, rampunge. yen pengen kursus setir nang nggone Bos Tarno. Tarno Tania Iya, Jaya. bener. Terus sing saya lek sing kursus nyetir iki cah wedok gek Cina. Ngae katok sakmene iki bahaya. Iya. Mas Tarno meni direkamne bahaya tuduhne aku. Pripun Mas? Sae aku. Yo, tanpa bawa ya. Nah, yo. Gamelan Bali iki terus serang awake dhewe njiplak garapan saka Satria Laras Tegal. Krawitane kakangku almarhum Ki Ento Susmono, dan kebetulan sekali saya diamanai untuk warisan gamelan Bali yang berwarna merah itu adalah dari Ki Ento Susmono almarhum. Pun tungaaken beliaunya Ki Ento Susmono almarhum, Ki Mantep Sudarsono almarhum, Ki Seno Nugroho almarhum, Ki Narto Sabdo almarhum, lan sedaya para pepundhen dalang ing sampun murut wonten Kasijan Jati disuwunaken dumateng purbaning Gusti di ngapura ing reh kalepatanipun tinampa menawa dados pahalanipun lan mekasanipun manjing kasuwargan Jati. Allahumma Amin. Allahumma Amin. amin nggih.
Kepara awake dhewe dikeparengake ngopeni sak gamelane Jawa sing ning omah kae. Boyo iki sak gamelan Bali barang. Yo. Niru garapane Satria Laras Tegal. Ya. Guruku kae sejati. Ya. Aku kaya asam lambungku langsung mak selen krungu beliau nyasido. Lah ya. Ya, coba. Kekayaan budaya Indonesia Mas Bagong Mas. Nggih. Pinter. Nggih. Maneka warna. Heeh. Lagune garape. Ya. Gamelane barang ana Bali, Nggih. ana Sunda, ana Solo. Terus Banyuwangi iki ya ana gamelane. Wis luar biasa lah Indonesia. Komplit. Nggih. Napa meneh gen wayang. Paringi napa kemawon mlebet. Lebet. Nah, luwes niki. Kayak tari yo masuk, kayak dangdut yo masuk. Nyo diwaca, aku ora patek iso maca tulisane. Oke heran. Tulisane ora patek anu ora patek gampang diwaca, blas ora nek duwite. Wah, nggih Lah iya, maca iki teko sesuk jam anu 7. wacane sing mripatmu ombo. Bisa ora? Aku ora iso maca kok mulai tak lempar kene. Ora. Kowe wis lurah lho. Yang terhormat hamba Allah Ki Dalang Kondang Ki Anom Dwija Kangka wonten ing Palenggahan. Oh kalau Pak Dinoto kalau sing njaluk lagu. Oh, bae niku ketoke. Oh, Yo, nyuwun nyuwun Banyumasan. Banyumasan. Nggih, nyuwun Banyumasan ngoten nggih. Timbang kula nggih budrek maca tulisan. Aku bingung kok. Lagi Tak kaya- iling-ilingi. Ya kaya rangkuman anakku sekolah. Ah. Wis semene dawane lho. Suaraku nek malih ya. Yo nek sing Banyumasan caloro kae. Banyumas. Nggih, nggih. Ya Banyumasan. Yo. Pokoke ngaten wonten mawon. Heeh. Chan karo Santi. Nah, iki ngunjukan Lengger Banyumasan. Nah, iki meni do apik kabeh wong asli saka kono. Nah, yo disepati musik. Musik iki nyambut gaya. Ayo tok ladalah. Tak ladalah. Yo, awak support musik. Ayo akal balungane. Pancen tujuh larasi cerdas. Muni lagi iki lho tak tok iki pancen tak gawenan tok sing anyar gen cacah mumet ndase aku. Ya iso dipangan iki ya. Aja meneh kok tabuhan bojone kancane dipangan. Kaya ngono kok ya diomongke. Ning ora abdol, ora komplit nek urung dibawani sike. Aja gen ketok Banyumasane gen komplit. Ayo bawa sing di mambengi wis apa niki? Saiki genti mrica kecut apa liyane monggo. Apa Raden Haryak Werkudara. Ah, ngono. Niku. Urat den. Raden Haryak. Kowe melu joget Gong Banyumasan iso ra Gong? Alah. Banyu budek ora iso kok Banyumasan. Miki sing orane kabele kano Santi lho. Nah, ya San. Utek dadi Werkudarane le kowe le. Dadi Werkudara kowe. Dadi Werkudara. Raden Haryak. Nah, Werkudara kok cilik. Lah lagi lahir kok. Oh, lagi lahir, heeh. Werkudara ki lahir metu saka bungkus wis gedhe. Lah ya iki wis gedhe. Blek kuku le. Kuku. Ya. Santi ki awakmu ra mundak-mundak tekan dhisik to, San. Mangan mbok sing akeh ngono lho, San. Ampun, Pak. Hah? Diet. Diet opo ngawet di sawangka pinggir sinden pengawak triplek ngono. Kira untuk kandel Chandra kekandelen nek kuwi. Kuwi gajih cok kuwi mari kolesterol kuwi. Bahagia. Ya, Dablek. dablek. Ya, Raden. Raden Haryak. Ngopo, San? Malah
kinjeng arep nguyu lah. Kinjeng uyuhe piye to, Le? Lah wong kaya kuwi metenteng karo gawani apa ki apa? Kuku Ora nek gedang to, gedang apa piye ngono ora nek? ora neng gedang teluhe tampangan kok cilik-cilik. Enten. Antene niki ngoten mawon lah. Perkudara ki piye? Wah, muni sik. Oh, ireng lakangmu. Hei, jliteng Kakangku kakangku. ireng lakangmu. Priwon? Jliteng kakangku. Iya, kleru. Jliteng kakangku. Wah, su. Warku darah lumaksono majengan. Werkudarane stunting. Nyata lamun satria jadi pati Esan. Praka Soka Gaku Goble. Enak to, Jai? Ayo, Ble. Ampun Pak, mungkin buyar. ayo play Sarung. Oh ya alon-alon ae to. kakangku Arep kakange lho, ayo play ngono ya krungu. ayo mas play Ayo play, ayo kene lho, play wong loro. aja angel Gudek wa. Godek Malah penyakit. Simbar jajar. Sapa sing ngendang iki? Sapa sing nang goble ndi goble? Sing ngendang gaib pak ora ana sing Ayo, Plek. mapan gane kepriwe sih. Ayo Kle, sok Kle. Boleh aku tak tegesi dhewe tak kendangi dhewe. Pindah Yang gereng ngono ae. Oh, Pak Guru, Pak dosen. Seduk iki yo cah. Omahmu ngendi, Gur? Bumen ya? Banyumas e? Wah, iya ngapak-ngapak jebule. Mereka dosen isi Surakarta Krawitan sing ngendang wayang niku Pak Dodo niku nggih dosen. Terus duwe jolaras niku mboten kenging dipun pandang dengan sebelah mata. Tenang. Kok dagelane sing cilik nika nggih wedhus. Eh? Niki nggih wedhus. Luar biasa. Dasar satria prawira rama Engko sike mambe nek wis eling-eling Banyumasan to. Iki monggo diganti liyane piye? Omno apa kae? Apa sih? Bintang Kulon. Nah, gen beda. Heling kula heling. Ya. eling kula eling dunungane seneng. Kakak
Saiki kabeh Waranggana ngadeg, ayo. Dari Legit sampai Mbak Reno Compe semua berdiri. Iki ana pamundhun Mas Bagong. Napa muridane Napa kon? Mas Petro? Sugeng enjing Mas Dalang Kangkong nggih saking IPWS. Nyoba tembang seragenan tembange manut sing penting seragenan. Oh, iki warga Sukawati yo pirang-pirang ngene ya. Seraginan. Mas seragenan rong metu kok. Ya. Ape Waranggana dandel jumeneng. Tasih nderek monitor pangangka saking Tambun Bekasi nggih. Mbah nuwun. Nah. Ini KWN Lumpit. Nah, yang kuyung Mas Kangko. Niki Mas, oh nggih matur Mbah nuwun. Bayat Klaten ugi monitor. Nggih. Sapa neh le? Iki Yono wingi Kabupaten Sukoharjo nggih. Ayo. Nah, saged maos mboten? Ora iso maca. Rasa kok ngre asal nampa kok ora iso maos. Iki nyuwun bajing loncah sing joget Legit. Oh nggih. Niki anu mawon, lagu seragenan mawon. Nggih, sisan. Nggih, Seragenan Legit men tembang sisan. Saged IPWS. IPWS nggih. Seragene napa niki? Monggo ana pirang-pirang kok lagu seragen iki. Napa Bu? Ketua Waranggana. Oke. Torati loro. Digawe 3 lagu ya, mergo iki nomere 3. Bang Dul karo Mas Pram. Nah, lagune 3 yang berbeda, seragenan monggo terserah. Lagunipun. Gawe medley, ayo agak diperlebar, gen ora untel-untelan nyoget. Ya, dipadakne sing nyoget. Ayo, coba. Sampun lagune manut karo sing nabuh. Manut karo sing nabuh. Ayo Mas Guru. Digarap seragenan. Yuk kaya apa? Terus nuwun sedaya mawon Mas Bagong, Mas Uncek, mawon Bu Legit. Nggih. Slendro rasane kula tak numpukne lampah. Ani ya, Truk. Ya, heeh. Ngadiantara ning ngarsane sing pun Prabu Pandu. Heeh. Padha ngenteni kundure Patih Gondomono kang diduta mring negara mring Gondani. Muga-muga kalih sing rubita ya.